kuliner cilik-cilikan, bro. Mangan lontong sayur nenggene Mbok Darmi. Nah, iki gorengane, jajan-jajane. Nah, iki tempene cek neng wajan iki. Wes mantep tenan iki. Tempene lagi digoreng cek panas-panas. Ngene iki nek gak ning Jawa niki ora iso ngrasakno ngene iki, bro. Wis mantep tenan. Dhuwit 8000 wis walah, wis warek pokoke. Wis lawe tempe. Tempe mbus goreng. Enak, bro. Monggo rapat mrene tak enteni nang malu. Wis soger tenan iki, bro. Wis jan enak tenan pokoke wis. Lawe tempe cek panas. Wis nyam. Wih, mantap, bro. Iki kanca-kanca sing ning luar Jawa iki mesti kangen panganan Jawa iki. Ora ana ning luar Jawa ngene iki. Ana tapi rasane beda tetepan. Masakane sedep. Bumbune pas. Ana brambang gorenge wis. Ora usah iwak iki wis enak tenan iki, bro. Wis. Golek tempe sing panas nek lagi dintas kok wajan iki. Wis iki. Enak tenan, bro, iki, bro. Wis. Nyam. Wis rasah dodo, bro. Cedak nih. 5 menit teko omah. Monggo dulur-dulur merapat mrene. Sing pengin ngerasa lontong sayure Mbok Darmi. Wis tak mangan dhisik yo. Ojo lali subscribe channelku MK Muhammad. Ojo lali di share dan pencet tombol jempol. Oke, matur suwun, tak mangan sih.